Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi ila hadrati ruhi sahabi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i wa ila ruhi Bahaulil Albab Syekhun wa ila hadrati dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum syai'ulillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza hukmul imam. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tibyan. Masih lanjutannya kemarin. Hadza malah subbab tersendiri atau bab sendiri niki. Hadza utawi hukum madkur al-madkur ning dhuwur wingi iku hukmul imami hukume imam. Wal munfaridi lan hukume wong kang salat ijen. Bagaimana hukum imam atau orang yang sholat sendirian kaitannya dengan membaca Fatihah. Amal makmumu anapun utawi makmun iku fa ingkanat nulilamun ono apa sholatuhu sholate makmum iku khobare kana siriyatan bangsa samar suarane. Berarti sholat apa? Duhur kalih asar. Siri itu maksudnya bacaannya ora dibaca seru. Wis jenenge sholat sir. Berarti sholat asar dan duhur. Endi mau? Wajabat mongko wajib alaihi ing atase makmum apa al-Fatihatu maca Fatihah. Niki nggih jenengan jamaah tapi jamaahnya di salat duhur atau asar. Kan jenengan ora krungu Fatihahe imam. Mergo memang dibaca sir. Kuwi jenengan napa niki wau wajabat alaihil Fatihah. Berarti jenengan nak jamaah asar, jamaah zuhur rakaat 1 tekan 4 wajib maca Fatihah dhewe. Fatihah ora entuk nunut imam, mboten entuk ndumpleng imam. Mergo napa salate salat sir. Wastuhibba lan den sunahake lahu kedue makmum apa as-suratu maca surat. Nah maca surat memang sunnah. Berarti jenengan intine Fatihah itu termasuk rukune sholat. Nah, tapi kalau jenengan jamaahnya niki zuhur kali asar karena sir, maka ini ada yang mengatakan wajib maca dhewe Fatihah. Wa ingkanat tapi lan lamun ono apa sholat. Wa ingkanat lan lamun ono apa sholat iku jahriyatan bangsa seru suarane. Berarti surat napa? Maghrib, Isya, subuh. Nak bangsa seru berarti jenengan krungu imam maca Fatihah. Fa ingkanat nuli lamun ana sapa fa ingkana nuli lamun ana sapa makmum. Nah ini dibagi. Iku yasma'u krungu sapa makmum. Kira atal imami ing bacaane imam. Jenengan sholat maghrib isya subuh. Nak jenengan krungu Fatihah imam, nah mergo jamaah sithik ya toh, utawa imame suarane seru, nara ngono imame nggawa apa jenenge kae kadang pengeras. Nak jenengan krungu imam maca Fatihah kuriha mongko dimekruhake lahu kedue makmum apa kira atus surati maca surat.
Nah niki jenengan nak krungu bacaane imam, nak Fatihah kan wajib gitu. Jangan sholat duhur, kok duhur apa tadi? Maghrib, isya, subuh. Mireng bahaat misalkan moco inna a'toina. Nak jenengan mireng imame moco surat-suratan jenengan dimekruhake moco. Cukup berarti apa? Mendengarkan. Tapi nak Fatihah begitu waladhdallin. Amin. Jenengan segera baca Fatihah sendiri. Tapi nak surate jenengan ora usah moco. Mergo nak moco malah makro. Faham? Wa fi wujubil Fatihati lan iku ing dalem wajibe maca Fatihah. Lan iku ing dalem wajibe maca Fatihah kaulani utawi dua pendapat. Tadi wajib baca Fatihah ya, baik sholat sir atau sholat jahar. Asohuhuma utawi luweh sohehe kaulani iku tajibu wajib apa Fatihah. Nggih, tetap wajib baik sholat sir atau sholat yang jahar, makmum tetap maca Fatihah. Lah nek imam ku yo jenenge imam ku pemimpin yo tetap kudu maca. Niki sing dibahas makmum. Baik sir atau jahar berarti semua sholat jenengan wajib maca Fatihah dewi. Wasani wong pendapat ku yo entuk-entuk wae. Utawi pendapat kedua iku latajibu ora wajib apa Fatihah. Tapi ada juga nak jenengan kuwi jamaah ora wajib maca Fatihah mergo makmum kuwi menut imam. Ya gampangane jenengan numpak bis ana sopere, jenengan ora usah melu nyupiri ya wis pokoke anggere lungguh engko wayahe tekan nggonane tekan nggonane. Ora usah ngabani imam. Imam lurus, belok. Lampu abang mandek, ijo mlaku. Ora usah muni ngono ya. Wong wis kuwi wis ditanggungane sopir. Nah, berarti minimal jenengan ngerti, satu Fatihah baik sholat sir baik sholat sir atau sholat jahar tetap maca Fatihah. Tapi ada juga yang mengatakan nak jenengan makmum kuwi ora wajib maca Fatihah. Lah soalnya nak maca Fatihah ya nak dikiaske karo sopir, makmum kok cerigis ngerseni sopir. Nggih to? Dadi penumpang kok ngatur sopire malah ora konsentrasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ingkana lan lamun ana sapa makmum iku layasma'u ora krungu sapa makmum al-qiraata ing bacaane imam. Ora krungu, bisa juga sholat sir, bisa juga jamaah tapi imame lirih. Narangono jenengan manggone ning mburi. Masjide gedhe ya, ora nganggo pengeras. Jenengan jamaah wakeh, jenengan entuk bagian mburi. Kira-kira krungu napa mboten? Mboten biasane nggih. Lah ini kan jenengan ora krungu bacaane imam fasohihu. Monggo utawi pendapat kang sahih iku wujubul Fatihati wajibe maca Fatihah. Nak jenengan ora krungu bacaane imam jamaah ning mburi dhewe ya wis sing penting maca Fatihah, maca surat engko wayahe rukuk melu rukuk. Gitu biasanya nak rukuk kan krungu, soalnya rada weruh ngarepe. Umpama imam ora krungu gerakane imam, ora mireng gerakane imam, ora semerep gerakane imam, jenengan weruh gerakane makmum sak ngarepe jenengan. Paham maksudnya nang ya? Nak jamaah jenengan kok pas ora mireng bacaane imam, jenengan mungkin ning mburi dhewe. Jumat biasane nggih, sing ning teras ning apa. Oh, tapi Jumat saiki nggo pengeras mboten?
Nah, umpama ora nggo pengeras, umpama listrike pas mati, jenengan ora mireng ya wis maca Fatihah piyambak, maca surat piyambak. Wastihbabus surati lan den sunahake maca surat. Wis sing penting, lah surate engko nak rak padha surate imam kenging napa mboten mikena. Mungkin imame mergo kono mau jebule imame macane bar Fatihah Alam Nasroh. Lah kok jenengan maca tabat. Kena napa mboten? Kena. Mboten napa. Wakilalan den ucapake la tajibu ora wajib apa Al-Fatihatu maca Fatihah. Yang kedua ora apa-apa. Ketang-tong jenengan manggon ning mburi ora mireng Fatihahe imam, jenengan ora maca Fatihah ora apa-apa. Terserah jenengan. Lah nek jenengan ya apa meneh subuh mbek ngantuk sithik ya wis pokoke penumpang ngantuk engko ora ya tanggung jawabe sopir. Wayahe tekan nggonane tekan nggonane. Ya monggo jika arep maca apa mboten. Wakila lan den ucapake mriki tajibu wajib wala tustahabu lan ora disunahake apa asuratu maca surat, tapi ora disunahke maca surat. Wallahu utawi Allah iku a'lamu luweh ngerti sapa Allah. Wa tajibulan wajib apa qiraatul Fatihati maca Fatihah fit takbiri ing dalem takbir al ula kang pertama min sholatil janazati saking sholat jenazah. Sholat jenazah itu onone takbir ora ana rukuk. Ora ana rukuk, ora ana sujud. Lah setelah takbir pertama, setelah takbiratul ihram wajib maca Fatihah. Oh, santri kesregepen, kepinteran salat jenazah nganggo rukuk, nganggo sujud, ya. Loman nok mi. Lah, alasane loman tapi ketok napa? Ketok gobloke. Wa amma qiraatul Fatihati anapun utawi maca Fatihah fi sholatin nafilati ing dalem salat sunnah. Terus pripun mi salat sunnah misalkan qobliyah, ba'diyah, tahajud, duha, fala buddha mongko ora wajib minha saking qiraatul Fatihah. Lah terus piye? Maca salat sunnah biasanya jamaah napa dhewe? Dhewe. Kok ora wajib maca Fatihah kira-kira jenengan setuju napa mboten? Salat sunnah ya ketango dhewe ya tetep maca Fatihah. Tapi ini ana juga wa amma qiraatul Fatihati fi sholatif nafilati fala buddha. Oh wajib fala buddha deh. Fala buddha monggo wajib minha saking qiraatul Fatihah. Maaf, nek jenengan salat sunnah, salat dhewe kan berarti padha karo jenengan napa ngatur awake dhewe ya kudu maca Fatihah. Waqtalafalan pasulayan. Pasulayan itu berbeda pendapat. Sopo ashabuna sahabate kita fi tasmitiha fi tasmitiha ing dalem ngarani Fatihah fiha ing dalem salat. Faqala nuli ngucap sapa al-qafalu Pak Kofal. Tu sama diarani apa Fatihah iku wajibatun wajib. Wa qala lan ngucap sapa sahibuhu koncone utawa sahabate Kofal.
Al-qadhi hiya qadhi, Husainun hiya Husain. Tusamma diarani apa Fatihah iku syarton syarat. Nah iki kofal, Fatihah wajib mergo Fatihah niku syarat. Ora dianggap rukun tapi dianggap syarat. Wa qala ngucap sapa ghairuhu maliyane kofal wa qadhi. Sapa ghairuhu maliyane kofal wa qadhi. Tusamma diarani apa Fatihah ruknan ing rukun. Tapi nek kula nyasami Fatihah niku ya masuke rukun mboten syarat. Tapi wong sing pendapat ya boleh-boleh saja. Wa huwa utawi tusammar ruknan iku al adharu kang luweh masyhur utawa luweh jelas. Intine berarti Fatihah syarat apa rukun lebih banyak yang memilih Fatihah sebagai rukune salat. Ning gone kae tenang pujiane Jawa masih ingat kok dulu masih dinia rukune salat ana 17. Dina diulangi niku mboten. Nah, di antarane apa? Maca Fatihah. Wallahu a'lam. Iki Mas dipundhut Mas. Mboten anteng mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ajizu utawi wong kang apes. Wal ajizu utawi wong kang apes. Apes tuh maksudnya ora iso, ora mampu. Apa mungkin iya, mungkin mu'alaf, wong sing gek masuk Islam nganti Fatihah wae kok ora iso. Anil Fatihati saking maca Fatihah. Umpama nganti ana wong kok ora iso, ora apal maca Fatihah, fi hadza ing dalem ikilah wujubul Fatihah. Kulliyah ya sekabeh hadza iku yakti nekani sapa ajiz. Blas ora ana sing apal Fatihah. Fatihah ora apal, tapi rata-rata nak Fatihah lumrahe apal. Iku nak anake wong Islam, lahir ceprol wis dadi anake wong Islam. Ya apal, tapi iso uga wong iso salat, gelem salat wis tuwa. Nggih to? Wis tuwa, arep mati kae wis umure wis entek mehan gek kilingan, gek gelem salat. Akhire Fatihah ora apal. Mungkin wae niku bibadaliha kelawan ganti Fatihah. Maka boleh diganti. Fatihah ini rukun. Rukun berarti wajib. Nek ora diwaca salate ora sah. Tapi piye kanggone wong sing ora iso Fatihah? Iso diganti bacaane. Karo apa? Fayaqra'u nuli maca sapa ajiz bi qadriha kelawan kira-kirane Fatihah. Min ghairiha sangking liyane Fatihah minal Qur'ani sangking Al-Qur'an. Iso diganti dengan bacaan lain yang diambil dari Al-Qur'an. Contohnya Fatihah ora apal tapi inna a'toina apal. Kul huwallahu ahad apal. Bacaan Fatihahnya bisa diganti surat yang lain tapi membacanya diseimbangkan dengan Al-Fatihah. Nah inna a'toina paling ora ya diwaca ping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Misalkan mau bar Allahu Akbar. Fatihah ora apal, entuk maca. Apale apa? Inna a'toina. Ya wis, inna a'toina kal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Aja langsung Allahu Akbar. Fatihah diimbangkan dengan banyaknya ayat atau panjangnya surat Al-Fatihah. Ya paling ora wal abtar balene neh bismillahirrahmanirrahim inna atayna wal abtar bismillahirrahmanirrahim inna atayna kal kautsar tekan wa abtar langsung napa nembe Allahu Akbar ruku. Paham? Nah, berarti kanggo solusi kanggone wong sing ora maca ora iso Fatihah utawi wong sing nembe mlebu Islam. Entuk salat ora maca Fatihah karena darurat. Sing penting gelem salat, ya. Berarti ora ana alasan. Lha kok ora salat napa? Ora iso maca Fatihah. Nganti-nganti
Fa ilam yusin nuli lamun ora bagusi sapa ajis nganti ora iso nganti kulhu ya ora apal inatona ya ora apal ora ana sing apal ata mongko nekani sapa ajis bikot riha kelawan kira-kirane Fatihah minal azkari saking pira-pira zikiran belas Al-Quran kuwi sak gelondong ora ana sing iso nganti-nganti mergo penting wajib salat sing penting salat bacaane iso diganti zikiran tapi panjangnya dikira-kira panjange misalkan apale trimo nopo subhanallah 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 berarti ya Allahu Akbar terus maca napa subhanallah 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 nak Fatihah ketoke kok sak menit ya maca subhanallah subhanallah ping sak menit paham nggih bisa diganti kat tasbihi kaya tasbih tasbih berarti napa subhanallah ya wis Allahu Akbar subhanallah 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 ping 17 misalkan wa tahlili lan tahlil mergo apale la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu Akbar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aja pisan dikira-kira sebanyak ayat Fatihah wa nahwihima lan sepadane tasbih wa tahlil fa illam yuhsin lamun ora bagusi sapa ajis maksudnya ora bagus iku ora mampu nganti muni la ilaha illallah ya ora iso ora apal nganti subhanallah ya ora iso syai'an ing sewiji-wiji waqafa mongko ngadeg sapa ajis nah ora iso apa-apa sing penting ngadeg biqadril fatihati kelawan kira-kirane Fatihah ya wis sing penting ngadeg Allahu Akbar meneng gejejeg meneng wae menenge napa kira-kira Fatihah ya wis meneng sak menit engko wayahe ruku sumayar kau nuli ruku sapa ajis wallahu a'lam faslun ai hadam utawi iki iku faslun ana fasal suwiji labak sang ora apa-apa bil jam'i kelawan ngumpulake baina suwarin ing dalem antarane pira-pira surat udan fi raqatin ing dalem rakaat wahidatin kang siji kena sak rakaat maca surate ora trima siji loro telu contone biasanya ning surat napa nak traweh jenengan kilingan kalau sudah tanggal 15 munggah ditutup dengan sholat witir. Sholat witir biasanya 3 rakaat, 2 rakaat salam, sing 1 rakaat biasanya suratnya napa? Kulhu, falak, nas. Lah maksudnya ngoten 1 rakaat sing dibaca surate ora trima siji la baksa kuwi ora apa-apa. Fakot sabata nuli teman-teman tetap fis sahihaini ing dalam kitab sahih loro. Min hadisi Abdullah bin Mas'udin saking hadise Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Abdullah laqad araftu yakti teman-teman weruh sapa ingsun. Annadha ira ing pira-pira tonde atau dalil allatikana atau perbuatan langsung alatikana kang ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa niku yakra'u yakra'u non napa hamzah non ki napa ya oh, iku yukorinu gandeng. Gandeng itu maksudnya ya mau berfatihah, al-ikhlas, falak, nas. Gandeng sapa nabi benahuna ing dalen antarane nadhair. Fadzakara nuli nutur sapa nabi. Isrina ing 20
apane suratan surate minal mufassoli saking surat mufassol utawi surat cendhek. Bahkan Nabi pernah salat kuwi surate pira niki? Isrina niku pira? 20. Surat mufassol iku kadose awit alam nasroh nggih. Awit alam nasroh tekan napa? Qul a'udzu bin nas. 20 surat dibaca kabeh. Pernah Nabi salat ngoten. Kullu surataini utawi surat loro iku firok atin ing dalem sakro kaat. Wakot kodamna lan temen-temen wis disiake sopo kita an jamaatin saking jamaah minasalafi saking ulama salaf. Lah itu dipraktekkan menggabungkan beberapa surat biasanya hanya dalam surat salat apa witir. Wa napa niku minasalafi saking ulama salaf qiraatal khotsmati ing maca sak khataman fi raqatin ing dalem sak rakaat. Nah ten mriki ya ora kelaku. Salat ki ya wis pokoke sing cepet patas. Berarti lewat jalan tol. Kalau iso cepet ngopo digawe suwe. Iya toh? Setuju, ya seneng ngono. Ngaji ya ngono. Nah iso cepet ora usah suwe. Suarane Umi juga bis atakoan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.